kandanyo. Thank you.
Namastu purnama sidam kawi kena masu silat meringgiwak jagad karena siratondo kawi sisaning bisono
Sono sinau nang wilope masih lestantun lampai budo. Cinatur tutur katelo. Tulat mering lapten waradio. Menurut si tong opo mau peramang niskoro karena kio tu mieng zaman purwo. Menurut sutra traikang timo temo pak. Pinardi tameng laloto mangkyo tekap wasana ning kupito. Tarun renggeng peramang matumpo tumpo marmo panggung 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 sang muroeng koto. Perwakaning carito linarik runtuting boso tungeng kuno ngemusroso yang dilihat naras sang soyo karaos mulat sariro hang rosowani proing diri roso rumongso rumangsani dirjalmo girokoco jarweh usin akup caing carito lo becik us kemelar jeruning pakeliran yaiku kang sejati amir sani pakeliran ringgit purwo suryo condro daru miangkartiko kinurbo kudra tingkang kawoso sehari ratri angin dari bawono pura yang lain tusino gilir kumanti tanpa kembo teman dan dia petanganin tino sasi warsi windu kang sarto abad dedukulan tangkar tumangkar sini rampun kaya jawah pating rembia dan dia pepandangin kutu-kutu alang atogo buron wonom yang buron toyo radio beberanaan ingkang tanpa wijalan dan memenungso tinitah priyanitos pondowonto anut golongan ibongso diwi-diwi anenggih negari pun ditoingkan kaya padi dosa purwo iko marang sawiji aji dinuwi dosa 10 purwo marang wiwitan senatian kanah titaing doeng kang sinonggoeng pratiwi kinasongan inga koso kinapiting samudro racak samyang gono raras nanging datan kadeng kang kinapiting dalu semangke yakting kang sinebat gemelaran padukan karang kadempel yoing karang tumaritis yoing lampe sireng pramilo imastan karang kadempel awit dugo ingkang kasinuan bumi subur, sugih, pulau wetu, pulau gumandul, pulau kasimpar, pulau kapendem, yang pulau ijo satemah, yang kesangi jalmo sak dusun. Sinebat karang waritis karono keng toyo pancuran kang tinalangan mijil saking sendang, yang trogo. Sinebat klampi sireng karno, tengahing padukan tinengaran wit kelampis ingkang cepeng ulusipun dasari papan miring win naradin winangun paduan wijangkang margo-margo panghayat minggai gunung kanan kekiringi margo kang ketinggal ngamung gumelaring pasabinan dalah pategalan Nadianto among pari gogo, pari joto, suko nanti, dudo ngasak, miang, rondo menter. Parandi nekat tinggal sarwi, neng semake. Wajina wis dungkapanen woing dami, ustaton, podo tung, mungkul, kuning, umrining, katio kencono sinangling. Katiwing maruto, Halim-halim mbak Yayah Ombak ing samudro Sinawung suaraning noroges mokang samyo Anggusah getak peksi Boyo gamelan gedok gedopyok Surah kepiak Kang tanpo gending Aglaring wategalan datan kuciwo Katingal jagung pohung Lombok tirong robyong-robyong Kacang ijo royo-royo Kui gembili sa kedi-kedi Sebab Cuma redek samyo ngadek Katem buing samirono kegodongane Katon ruwe-ruwe koyo Ngampirake kang lagyo lumaksono Sang soyo hamewai seng semen swasono Garapi ngomong
kismo ngulah pasiten datan atilar watoning kaendahan tuen kasarasan saubenging saben wismo tinanduran sesekaran ingkang mawarni-warni endah lamun dinulu wangi lamun ginondo mawar melati ceplok piring arum dalu rumeng gadung malengku kati wing maruto mondo anggrek regulo mangluing balumbang isi tirtoni saben wismo kandanging rojo koyo tetelo hamewai indahing bali krio turto tetan tilar pewatoning kasarasan ilining toyo sendang tinalangan anjoking pasiraman kekucai naratas pasabinan mentok minti bebek meri sarto pangguyang kebu sapi jauh-jauh jangkep angrenggani indahing padukuan peksi podang kumandang haleledang mencok panging ketapang drekuku manggut-manggut ing weduku peksi jalak lunjak-lunjak aja-aja marang peksi berenjak koyowus sajak kencan semayan marang peksi bayan bedet-bedet patin jeruet datan kantun peksi kang alit-alit bangsani bibit rang-rangan sedaya sami sigrak sumara girang kang tanpa sumelang ing madaning padukuan wonten wismo dapur limasan sirap sepuh kang wis sirep singep kayu sengon wis sak umur kebiok gedhek linabur kambing cendhela cendak cekli lah sinento ingkang lenggah wismo karang kadempel tanah sanes mung tetungguling padukan karang kadempel ya pamunging para pendowo ya satriya tuhu bekti marang dharma yakti awangi Kyai Lurasmar Nayantaka Badranaya Saronsari Dudung Manang Nunung ya sang jurudah Puru Prasanta Janggan Semara Santo wong boga sampir boga jati ya sang Ismaya Semar tegese wis datan kasamaran caliring kahanan ingkang gumelar ing lan ingkang durung gumelar Nayantaka Naya Ulat Antakawati yen pinuju peteng atine ulate Semar kaya wong mati Badranaya Badra rembulan Naya Ulat yen pinuju karenan penggalihe ulate Semar yayah wulan dadari Saronsari tegese sak paripolae tansah nang semake norasaru malah sari dodha manang munung wujude Kyai Semar tansah ngewake yen diarani lanang angka kowe yen wadon kok rawisan jurudyah punta prasanta tegese pamuing para satriya kang gayuh kautaman Janggan Sumara Santo dadi guruning saben wong kang gebulang tak topo broto sabar lila legawa wong buka sampir janpo kang wis kalis saking panggoda pangrencana wis datan kang gumarang kanikmataning donya anane mung sarwa mardika lair batine buka jati juruh lados kang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya tegese minangka penget dumadine kise Ismaya duk ing nguni saking ismuning cahya meninging gesang Kyai Lurah Semar nindakake darmaning pamong awet dasar wibawa sentosa wicaksana lan prasaja pramila datan nama moka lamun Kyai Semar senadyan mung derajate aceblik nanging menang sinebat sang pamong agung sinuyudan dening para kawula turtut cinaket dening Sri Naranata prasasat dewa pengawak manungsa kang umur dewa inggih sinebat
pusaka bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Sakti sinten ingkang cecaketan kalian Kiai Semar? Kinodrat kang lali dadi ling, kang luput dadi bener, kang cidra temah ngrongso minta aksama. Nalika semana nujuri sajuga ing wanci enjang tabuh sedasa. Kiai Semar kepareng lenggah ing griya ajeng. Lengguk-lengguk kaya gumuk, longok-longok kaya tenggok. Lenggah ing bangku panjang ketinggal dalek-dalek datan mubah, datan musik panyayah tugu Sinuwarto. Datas kala kaget inggalih dupi nampi rawipun piyaigung. Nenggih Nalendra Ngawarta. Prabu Puntadewa ya Prabu Darmakusuma. Ingkang sarakan kan Noto ing Dorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Ugi datan kantun satriya ing Jodipati. Miwah satriya ing Madukara. Nengi Raden Haryawarkudara miwah Raden Arjuna, ya Raden Janawa. Pramila daya-daya den acarani dadya mangkono pangundhas marang Indra ingkang dereng kababare lisan.
sritinon ing pasewatan Kusono Kusono maneka warna maneka warna Sepak puspiteng Udyono yang panjera saro rukmo renggeng manik noro abro prabanyo sumirat prabanyo sumirat kenyaring tecoli Lirgilat sisiring tadit sisiring tadit Wimbuh kekondo jroning pasewa kanton dia blegegek ugek sak dulito umel umel mulane kok perenjake padha nganter jagone padha tarung jebul karang kadempel kene kerawat para piyai gum para her-her sinuwun ngawarta sak sampunipun lenggah kanthi prayogi kula ngaturaken pambagya ponokrami sami wilujeng sinuwun. Iya Kakang Semar. Mundi pangestu nip Kakang Nayantaka praptaku ana karang kadempel lulus Raharjo ora ana alangan sawiji apa. Ya mung wae salam taklim katur Kakang Semar. Nggih. Syukur yen manggih wilujeng. Lanjeng ngendika ngaturke salam taklim. Kula tampi nanging dawa sami-sami sinuwun Dwarawati ugi sami wilujeng to iki mangsa kemo ceket mangadya linuwih yo pamujine Kakang Semar manggih Basuki Praptako ing Karang Kadempel
Nggih, syukur, syukur. Dipun prayo gaken nggih sinuwun. Ya ya, wis ora kurang prayoga Kakang Umar. Semanten ugi Ndara Werkudara lan Ndara Janaka dipun sekecak aken nggih nipun pinarak lenggang nggih Den. Wah. Yo Semar, wis ora kurang prayoga. Iya Kakang Semar. Sinuwun. Prasasat Karang Kadempel kados dene kajugrukan Wukir Sari kalelebaning samudra inggih awit raosipun jangan dikostoyo. Nanging kepareng kula lajeng cumadhong dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang dak kados pundi. Dene sami kepareng rawuh wonten sudung kula mriki. Sinuwun. Moko yen kula waspadaken kok semunipun nembe nandhang pepeteng. Niki wonten menapa sinuwun? Paragi lajeng kababarna. Kakang Semar, aku kepareng matur nanging yen ana luputku sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Ah, nggih, nggih, punten. Mangsirake raos nggih, ringo-ringo lan kula aturi. Radi majeng lenggahipun kersanipun kula saged wijang satolo-tolo anggen kula nampi pangandika jengandika sinuwun. Hendra ingkang puspitorum kasilireng samirana amri Om Sekar Kadung Ko Negara Ngamarta munu bumi ingkang subur bumi ingkang los jinawi ya merga sithik ingkang subur kuwi temah dayani para kawula uripe sarwa kepenak adoh saka kasangsaran nanging Kakang kena ngapa ing rikalenggan iki malah tiba kosok balen Ngamarta kang maune tentrem saiki malah dadi tintrim Ngamarta ingkang kondang nanging kondang nanging saiki malah kebak penandang Kakang Kakang Semar mongko saperangan gedhe para warga Ngamarta kuwi uripe kanthi srana olah tetanen gara bumi garuluku nandur pali palawija lan sak panunggalane ingkang dayane bisa murah kapitu mrabebayan gum nanging Kakang kalenggan iki Endra Prasta kebak ing reh prihatin lan penandang para among tani padha jerit riyungan merga wis wala-wali gegar wigar nggone padha panen Kyai
moro gage paringa dawuh Pandhawa lan kawula Amarta kuwi sejatine duwe kaluputan apa kakang? Nggih. Ah. Pun trawaca anggen kula nampi pangandika paduka. Nanging mangkiri yen nun sewu, Pandhawa niku rak nggih wonten sing momong to. Nggih menika sinuwun Darawati. Kok mboten nyuwun prisa dhateng sinuwun Kresna? Kok malah lajeng pasrah dhateng kula? Niku napa mboten klentu sinuwun? Mongko sinuwun Kresna iku nalendra ingkang titis ing pamawas. Kakang Semar. Aja kleru ing anarko. Kaya sing wis-wis saiki nata Darawati kalah pertitis kelawan Kakang Semar. Mula Kresna lan Yai Puntos kadang banjur lumarap ing karang kadempel iki supaya anyadong dawuh pangandikaning Kakang Semar. Uga nyadong dawuh pitutur luhur ing pangajap bisa ambabar kanugrahan kang gedhe tumrap Pandhawa. Nami gunani kanggo bebrayan agung. Mula Kresna uga nyadong dawuh. Wah, Semar. Aku yo nyadung dawuh pengendikanmu, Kakang. Moro gage paring ngopi tutur. Oh, nggih. Reneng kula dipercaya, kula tak matur nggih. Ketang klungsu-klungsu kula badhe nderek kudu penemu. Wur-wur sembur-sembur. Ngaten nggih, sinuwun. Janipun kula sampun graita. Kula pun krasa yen Ngamarta saniki pun boten pun benten kalian Ngamarta sing biyen. Dan kataipun penandang para kawula ingkang kasangsayan menika kala wau inggih awet saking kawontenanipun bumi ingkang boten kuwawi. Lan boten purun babar dhateng wijing rembakaning tetanduran kangge srana sandang tedha tumrap sedaya para warga ing kukuban negari Ngamarta. Temah bumine dadi cengkar, lemahe dadi grasak. Para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar. Urung kababar. Lah, niki sing kedah ditaliti mergo kabeh mestine ana sebab musababe. Sebabe apa, Kakang? Gage tutura. Nggih. Kula tak matur ning ampun kaget nggih. Niku sedaya sebabe. Kalenggan iki Mbok Sri kumaraning rejeki niku kesah. Nilar negari Ngamarta. Niku sinuwun. Ingkang jalari negari Ngamarta kebak ing reh prihatin lan penandang. Pepunden Betari Sri kumaraning rejeki murca saka negara Ngamarta, Kakang. Nggih. Sri lunga. Mongko Betari Sri niku dadi simboling buga, dadi simboling kemakmuran. Iya, Kakang. Banjur apa sebabe Betari Sri murca? Lah niku. Mbok menawi para kawula Ngamarta sami kelpian nenggenipun ngaturake panuwun dhateng Gusti ingkang Maha Nasa lantaran Mbok Sri sing wis dadi srana kamulyan lan murah ing sandang pangan tumrap warga agung Ngamarta. Mongko biyen Ngamarta niku bumi sing subur apa wae sing ditandur mesti dadi. Neng saniki malah dadi bumi sing cengkar. Grasak umpamane tetaneman ijo royo ning wancine panen mesti dipangan nomo orang. Nah, mergo nggih niku wau. Para kawula kelpian boten migatosaken dhateng buminipun Ngamarta. Mula ora mukal nek Mbok Sri kumarane rejeki lajeng oncat. Para kawula ora gatekke lemahe piye, Kakang? Kepiye? Yah,
Nggih, ngaten, ngaten, ngaten nggih, Den. Bumi niku nadyan saben dina persasat didak-idak dening satengah titah. Nanging bumi kuwi uga dadi sumber panguripan murakapi sagung para titah. Kejaba bumi iki dadi papan panggonan lan uga saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping gesang. Nanging kala mangsane ingkang nenggoni lan ingkang nandur malah lali purwa dosina. Kelebihan nggone duwe rasa syukur lan panuwun marang Gusti ingkang nyipta jagat. Lali marang bumine ingkang wis paring sumber panguripan. Paring rasa nikmatmu pangat mula ora jenengmu kal. Lamun koncatan Bedhari Sri. Nah. Mula to mula. Yen bibar panen niku ora ketang mung pisungsung wujuding sedekah bumi. Kuwi uga wujud rasa panuwun. Lan ujupe rasa syukur. Nah, mula babakan iki aja nganti dilirwake. Aja nganti bumi iki panas perbawane. Lah, niku sinuwun niku. Mula mang titeni mawon yen para kawula ngamarta niku ninggalke rasa syukur, rasa panuwun marang Gusti, ninggalke adat lan budaya. Pun to. Mang titeni mawon, ora suwe maneh jagat ngamarta badhe kukut niki mengki sinuwun. Sigra-sigra yen pramana kanca. Sigra ngrageta nawang sesangka nawang sesangka. Goyang lenggaing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri kumulung mangrempak. Kakang Semar. Aduh, banjur prayogane kepiye Kakang? Mure pepunden Mbok Sri Dewaning Buga enggal kundur ing amarta. Iya Kakang. Mongso borong iku partikel Kakang Semar. Wah, Semar. Piye supayane Mbok Sri enggal bali? Pun sinuwun. Sawetawis jangan dikosdoyo kulaturi lenggah rumiyin wonten pangeran mriko. Mangkis doyo kula ingkang badhe ngriganaken lan budidaya mrih kunduring Bedhari Sri. Nanging sedaya mawon kulaturi suminggah rumiyin. Margi sajake niki karang kadempel badhe wonten daya. Yen jangan dikon niki sambil enggak wonten mriki mangke ndak malah gelo penggalih daya niki mangke. Iya Kakang, aku tak nunut lungguhan ana mburi ya Kakang. Ah nggih nggih, monggo sambil suminggah rumiyin selak daya teko. Thank you.
bareng sinuwun ngamarton Dwarawati Dama Sanggrah. Petruk karo Bagong kok pating jedul. Kok mau kok dora metu. Ora do melu sowan. Sing siji ning kene iki dong. Dong apa? Lah nggih to, Pak. Nek kula kang gareng Bagong niki wong melu sowan dadi siji teng mriki. Mangke ndak malah meng niko lho ganggu. Iki mangke ndak mengacaukan situasi. Wong ya akeh sing rawuh piyai luhur. Mboten saya nek kula do melu nguping, mula kula trima teng jopo. Apik kuwi, apik. Lah iki gareng nendi? Kong, gareng mana nendi, Kong? Wah, mudar maling. Ora ono kuwi to. Turu mongki ketoke turu wong e. Wis ben rasanggu gareng ya ora apa-apa. Ora ngono kuwi to. Eh yo engko digugah kok gampang. Dobong wae omahe selesai. Oh ya wis nek ngono wis. Mbah, neng anu, Pak, anu. Niki wau kula teng Jawi weruh. Durna kalih patih Sengkuni. Kadosa ajeng rawuh mriki. Lah rak tenan to. Ana daya tenan to, tenang, Pak, tenang. Sing tenang to. Durna karo Sengkuni iki nek di pawan mesti mung arek gawe kisruh. Mengko nek macem-macem tak atasane. Padiake. Ayo tuh, neng bunyi bapak Doroto inceng ya mau diase ini maju nih. Blegegeg ugeg sak dulito mel mel
ngerti-ngerti kok sudah nggo krawan piai loro. Mangkirin begawan Durna Saharja Napati Sengkuni sasampunipun lenggah kanthi sekeca serawuh jengan dikoklo ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng rawuh mriki. Sawan nanti dok neng dumpul alas dadi wono, wono dadi alas, alas dadi wono, wono dadi kutho, sewu kutho wis tak liwati. Jebebek hawala hawala. Oh iya Kakang Semar, iya wis. Pamujine Kakang Badrana wis slamet praptaku ana kene. Iya Kakang Semar. Praptaku ora ana alangan sewiji apa. Nggih, syukur yen ngaten. Dipun prayogaken lenggahipun. Ah. Ah. Nadyan ora penak, ning ya kudu tak penak-penake. Mergo aku ya pendhitane ratu, pujangganing kraton. Aku kulino lungguh kresi sing ana babute. Empuk mendut-mendut. Wah, Jan. Barang tekan kene, oh, lah kok meng mroh. Dilungguh kene kon lincah. Monggo kek bolong sesisih lho, lho. Semar, Semar. Kowe dadi punakawane Pandhawa ning Seprana sepene kok mung ngajeng wae to. Nyatane ya omahmu ya isih gedhek payo. Payonmu ya isih saka blarak. Kaya iki to. Ngisor ki joben ngono lumayan. Lah iki jan lemah. Mula di ngapura ya. Di ngapura ya Semar, sepatuku kudu tanggo, ndak masuk angin aku mengko. Truk. Teka-teka gak wis nyelekit ya, Truk ya. Tak mbuki omahe bapak wae apa ya? Ojo. Gumun aku iki. Ngendi papa nek ketekan mangsa loro iki mesti rusak wae kan. Rusak wae. Jan emosi aku terus. Sabar sih, sih sabar. Mata iki sing ngono kuwi sabar wae kan. Ha iya sabar piye? Ha iso nyelkit suarane. Nganti iso nyelkit nek giajil tenan iso kene iki. Penemban. Kahanan kula nggih ngaten niki ning kula nggih mboten nate ngresula. Sing penting Bagas warap. Waras, waras. Ngopo ta iki, Mir? Karo ngemut permen. Lah arep Bagas waras kepiye? Ah, lah arep sehat kepiye nek kaya ngene iki? Omahmu wae ora pokro, reget. Plataranmu yen jembrong kaya ngene iki. Ngalah-lah. Ngelangel. Ngono wae kowe iki kok ya betah dadi punakawane Pandhawa. Lah nek sekirane Pandhawa ora kuat bayar iki omong karo aku. Nggih pun sak kersane sampean. Lah niki ajeng wonten wigati napa to? Ngene ya. Aku ya selawra betah ning nesuwen ning kene iki. Bakune pratakono kene karang kadempel mung mundi dawuh anak Prabu Daritana kreh ning saiki negara Ngastina lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Nek larang sandang larang pangan kuwi ora. Ora mungkin. Ora iso kuwi pisan ngono kuwi. Negara Ngastina negara sing sugih blekedo. Nyatane wae glon-glon-glon. Panggonanku sarwa emas. Nanging mbuh, jalane apa kok dadi negara Ngastina saiki kawulane akeh lelara, akeh raja pati. Bapak sane sok lara, sore temu kaing pati. Mongko pirang-pirang bunti dawa wis ditindakake, klebu nimbali para pinter, para wiku winasis supaya ngut sadane rengkaning praja. Para dene ora mendhening malah saya repda. Lah. Bingung aku. Bajur anak Prabu Daritana nampa wangsiting dewa. Negara Ngastina bakal wal saka penandang waton ora ketak mung sedelok kudu mboyong Semar ning negara Ngastina. Nah. Tekaku ana kene kuwi kedawan supaya mboyong Semar nek jane aku ora percaya karo keluwihane Semar ki apa. Nek gandeng aku mung sadena didhawuhi, anane ya mung mangkat ngono wae. Entuk sangu mangkat, oke. Okay. Wes ngono kuwi pokoke. Mula ayo saiki kowe gelem tak boyong ning Ngastina. Ah, oh, Semar arep tak arep njaluk beban apa wae bareng tak turuti. Ayo.
Gelem ya Semar, gelem ya. Ayo. Iya Kakang Semar. Aku pinangka dadi saksi tomong yen Kakang Durna kedawuhan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar kersa diboyong. Wis to, arep ngarani bebon apa aja sumelang. Mesti bakal dituruti merga anak-anak mengko ya bakal dimulyake. Semare koden prayetno. Semulih resiko bali. Oh. Gilar-gilar semedi tengah ing latar. Oh. Nggih. Kula jane boten kawraten yen ajeng diboyong. Neng ngampun sakniki, margi niki kula tesih wonten ayahan. Benjangin pun sampun ayahan kula sampun rampung. Kula purun diboyong. Lah terus rampungnya kapan? Ayahanmu kuwi kok sajake le penting. Ah. Nggih. Udakara setengah tahun munggah setahun malih. Setengah tahun gedene setahun. Wah, atalah. Gampangnya kowe mau ngarep nampik Semar. Kowe mau ngarep diboyong dimulai aku ora ora gelem kowe iki. Mbok kowe iki ngrumangsani, kowe wis kowe iki mung punakawan Pandhawa wae. Neng tekan sprene ya kowe tetep melarat. Kowe mau ngajek dadi batur gedhe bal 27. Lah, mau ngarep dimulai aku wae kok ora gelem. Gleleng angkuh kowe Semar. Sabar Kakang Durna, sabar, sabar. Lan meneh Semar. Mau ngarep aku kandha yen aku iki ora percaya karo Semar. Jane aku sutik teko ing panggonanmu kene iki. Ning gandeng aku kedawan anak Prabu Duryudana. Kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk srana alus ora gelem, apa kepeksa aku kudu nganggo cara sing kasar, he? Kersane sampean iku pripun? Galo, sawangen, delon kae. Aku rene nganti wadya bolos laras papan. Nanti sikep gegamane ngayuda. Mula, oh nek kowe ora gelem diboyong kowe wangkal wangkot. Karang kademel bakal dadekke karang abang, bakal tak obong kula iblis nate bangsat. Saya mulu nih, banyak duit wadah kacang ke diatur, orang waton jeplak. Wah, Bagong emosi tenan nih, Gong, sabar lo Gong, sabar sabar opo, sabar kian orang waton sih, kulon progoin duit waton sok, opo, emosi tenan aku nih, kali kali iki emosi aku nih, lo, iki Bagong iki, arah ngopo kowe, orang sama lo malu perkara iki, malu bang ngopo. Rombongan sih pada aku sama suwe-suwe gawe kemeropok. Loh, gawe kemeropok ke piye? Sampean dawane apa dengan sinyal? Wis kondang, wis kondang yang aku disunggah-sunggah tadi pujangan yang keraton tadi pendita yang ratu. Lagi ini pendita jari pendita ini ngepen barang sing nyoto jari pendita ini dipundilan ditoto dipunting ilmu batinnya ditoto sulah bawah nih neng kok cangkemmu ya le oh lah tala malah nyangkem nyangkem ke ya wes ben ngopo nyatane helek tenan to ngomong ra diatur perkara kowe ngelele bapak ngene iki bapak wong melarat aku ra popo nyatane yo melarat nanging barang gue muni ngemanya aduh barang gue ngemengke bapak gue muni bapakmu batur ketibal pitu likur loro hatiku sakit gue bodoh ya gue sekarang wis ngemeng-ngemengke anu ngemengke bapak wes nginyak-nyak bapak, Bagong ora trimo. Perkara bapak melarat wis ben.
Nanti gong. Sik, duit. Ayo, baleni. Perkara bapak melarat ya, Mas Ben. Wong mangan ya ora jaruk kowe. Tur bapak urip ngene kowe sik kelas wis nrimo apa anane. Tetep bersyukur. Nih. Mergo piye wae hasil sing halal saka jeripayahe bapak. Padiyake. Neng bareng kowe. Bareng kowe. Kowe gleleng umuk mergo sugih. Bandamu pirang-pirang neng kowe hasilmu muni lep duwite rakyat to. Hah? Ngaku wae. Sengone barang kuwi ya tukang korupsi. Ngono kok ngonekke bapakmu batur ketipal 27. Moko umpama nek ditelusuri ditimbang ngono semarki nek karo Durna derajate malah dhuwur bapak. Ora coba bapakke sapa? Bapakmu genah mung Semar. Bapakmu genah mung Semar wong loro saudan telu saurupan wong melarat, wong sudra, wong kirim macuk ileng balelungan. Kuwi lak tata gelar. Nek batine bapak iki dewa, dewa apa? Ah, dewa kok wujude kaya teko ngono kuwi. Kowe lak ngeyel kowe. Kowe tak kandhani ya bapak iki jamane isih enom jenenge Sang Hyang Semaya. Ismaya. Ismaya. Nah, Sang Hyang Ismaya iki tunggale telu. Nomor 1 Sang Hyang Tejamaya ya tegak kae. Ah to, nomor 2 Sang Hyang Ismaya. Sik buka catatan lali aku. Sing nomor 3 Bathara Guru ya, Hyang Manikmaya. Ala-ala bapakku iki dewa padahal. Kakangne Bathara Guru, dadi aku nek nyeluk Bathara Guru iki le. Ngono, dhuwur aku derajate karo kowe. Wong aku wae, nek dina minggu lek kuping ning kayangan, Ji. Aning bareng kowe Durna iki sapa? Durna iki jaman nom jenenge Bambang Kumbayana. Biyen kowe bagus ning merga saka pokalmu. Dadi elek kaya ngono kuwi mergo diporteng-porteng karo Patih Gandamana klebu sing ngene kuwi heeh. Kuwi mbiyen bagus. Nang mergo saka unine saka iki blub-blub kuwi lho. Mergo nek muni elek cangkeme terus disuwe-suwe syukur. Mula ya tekan saiki Durna karo Sengkuni iki mung dadi provokator. Oh, ngerti provokator barang macae. Kaya ngono kok nyepelake bapak melarat mung batur ketibal 27 bakong sing ora trimo. Aku ki sayange karo bapak. Masuk angin wae tak roki je padhake. Uane wong tak jabuti ra ketang kejabut sing ireng biyen. Ngono ngaku nek putih meneh entuk dhuwit lho. Kurang gleling apa aku ki? Lah kok kowe bapak dijekoki Trenggiling girek. Oh, girek kok Trenggiling. Wah, Jon. Tak beleh, Jon. Tak pangan tak masak kok. Awak gelem piye? Nek kowe ngelala bapak, bakong sing ora trimo. Luwe-luwe kowe sumbar nek karang kademal reta obong. Wah. Bakong sing arep belani. Ayo muni kowe saiki dur, muni. Wani cuwek ngunekke bapak meneh tak lakban mulut kamu nanti. Oh, nek ngono kowe arep wani karo Bekawan Durna. Wani arep karo wani kowe. Anu napa to Kakang? Wani kowe karo Bekawan Durna. Monggo aku rene ngrit wadya bolos kelas papan. Kalo delon, kura wis siaga kanthi sikeping gegaman. Apa kowe wani? Kepiye? Hah? Piye? Sing to ndel-ndelke mesti Kurawa. Kura iki mung rombongan apa? Mung rombongan ngebebarosi wae kok. Apa meneh nek entek udute lah. Jor ngopo? Bakonge anak Semar kok wedi arep kowe iki. Apa jenengane? Ngerit wadya bolos kelas papan. Kowe ngerit wadya bolos, kowe ngerit Kurawa. Tak babatane bakong ora bakal gigrek. Kene maju kabeh sak Kurawamu sak. Gemes aku. Aku ki gemes iki. Ayo maju kabeh kene. Bakong ora bakal gigrek. Kene tak babatane matine iki dublak. Pancen kowe anak sing anak ragil sing iso gawe bombong. Kowe pancen anak sing tanggap karo wong tuwa. Ngertine bapakne arep diajak patine jur belani. Ah, gawe marem.
Lah nek ngono Bagong iki mengko sing sago arep ngundurake Kurawa, Bagong sing arepane mungsa Kurawa. Ngono to, Li? Sing ngomong sapa? Mana berani aku sama Kurawa? Aku iki meng nantangke. Lho niku sono semua nantangke berarti. Loh, ah sapa sing ditantangke iki? Loh. Loh. Kowe iki ngopo? Anak Semar ki ora meng Bagong kok. Kowe nek kene iki kok nyambut gawe ora meng turu-turu. Neng tenang, tenang santai. Iki mau aku weruh Ndara Setyaki karo Anoman. Nah, mumpung tekan kene to diwenehi gawean wae. Mengko do perang, dhewe nonton saka angkringan. Wah. Mumpung tekan kene do kon nyambut gawe, Ndara Setyaki karo Anoman mengko kon perang, awake dhewe iki nonton wae wis cukup. Oh, lah jebul meng nantangke. Lha arep piye meneh? Dasare ora wani, awakku cilik ngene iki lho. Ngono kok nesu-nesu mencak-mencak wajan, kaya ya wae iki. Pait. Ning yo bener ding. Mumpung Ndara Setyaki karo Anoman ya do melu rawuh ning kene. Petruk Bagong. Mongso boronggonmu ngundurke Pendhita Durna. Durna, lah aku ki isih ana permene iki ki. Mulane mbok kene kene permene kene. Ajan. Sing tok jeneng sak bibirnya. Nah. Wis kono sing baku para kawula karang kademel aja nganti kasempyo ing aratan. Nggih, sendika Pak. Aman pokoke. Sap santai wae. Wis gak mlebu Pak, gak nonton limbuan. Lah terus saiki kersane bawa kuwi. Umpama cara ratu ngono aku arep undur kedaton. Aku arep nemoni ndara-ndaraku sing do lungguh ning mburi kae. Oh, nggih. Lah Bapak ngersake diringi napa? Aku iring ana nganggo ladrang Santi Mulya. Oh, nggih. Monggo kanca-kanca pengrawit karang kadempel. Bapak Semar nyuwun dipun iringi ladrang. Oh. Piye, Pak? Aku kok berubah pikiran. Nek Santi Mulya ki wis biasa lek rumo aku. Mega nek pelok ki pedhot demunge. Mulane diganti apa mau? Nah, kuwi Ladrang Bayangkari. Nah. Oh iya, monggo para krawiton karang kadempel kula aturi. Dipun iringi Ladrang Santi anu Bayangkari nggih monggo. Thank you.
Kronggayu kekono Siroro mondaya pati Onggong Para buta kuncang Romo Ong Lurah Petruk merpaki dateng kula nuwun dawuh saking Kyai Lurah Semar. Ya Petruk. Rene aku mau ora melu nyaket mung nunggu ana njaba karo Kakang Anoman. Piye sing dadi dawuh bapakmu? Monggo iki mau aku weruh Pendhita Durna sajae teko rene. Ora apa. Yen pancen gawe geger tak jangkae dhewe nggih sabar. Jangka nggih jangka ning nggih sabar yen. Man, man. Iki kebenaran banget ini. Dene Anoman lan Drastiake malah ana kene. Merga iki mau critane kakekne Semar Bardha, Wawan Rembag karo Sinuwun Punta, Sinuwun Kresna, Ndara Werkudara. Pancen banjur ketekan Pendhita Durna, sing surasane jare negara Ngastina lagi nandang pagebluk. Saranane kudu mboyong Bapak Semar. Neng sajae bapakke wis ngerti, wis krasa nek arep diboyong ning Ngastina mung bakal didadekke tumbal lan mung arep diajak patine. Nah, gandeng bapak ora gelem diboyong, Durna muring-muring diwangsuli karo Bagong, kali Bagong. Wah, jan goyang nika. Ngaten niku wah jan. Nganti Durna ditendang kali Bagong. Ya ta, Gong? Heeh. Betul. Mulane aku ki nek wani aku wani le mencak-mencak mergo asline mung goleke gawean Anoman kali Ndara Setyaki. Den Ndara Setyaki. Durna senggune niku ten pundi mawon mesti nggawa Kurawa tur mesti gawe geger gitu. Nyambut gawe, Den. Lungguh sing sekecok. Lungguh sing kepenak tak ajari warakula. Tak boleh Bagong neng sing metuke aku ora bangling. Sedagi. Yo karto marmu parat. Sugal wusmu babamu. Papan Kurawa neng di papan mung gawe geger sedagi. Ayo di Bagong. Wani nyama karo Bapak Durna Sumira. Bagong kon rene tak tugle gulune ora perlu. Ora perlu gepok kula kawan. Lan kowe arep gawe rusak rang kadempel. Setiaki sing saguh babati wadya palamu babo babo ngemping lorong kincapati wani sing aku apamu sing tak wedeni balah dalah majoti bantanganku pecah siramu sing oleh noprak teng lapus marto marto
sakti ya. Thank you.